Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Syadan Hanifah. Dinten menika kula badhe nembangaken lagu ingkang sampun kula damel wonten mata kuliah tembang Jawa. Wes kewajibane kuliah, busana prasaja tur endah. Senadyan panas wayah-wayah, tak lakoni kanthi ati bunga. Dino-dino aku kuliah, gampang angel kudu nglakoni. Wis dadi tekade jroning ati, marsudi ngilmu kang migunani. Tak lakoni, kabeh tak lakoni. Tak lakoni, kabeh tak lakoni. Kabeh tak lakoni supaya wujud sing tansah tak enteni.